kira-kira juga tanda-tanda cuma kau mereka biru berenang kosong hati sioko kemakaryo angangka karya ning praja murih Kertoharjo ayo mereka liru berenang kosong mata siapa kemakarnya angangka karya ning praja murih Kertoharjo yuk Kudo Lestari Asoy ya ayo Rantas malang putung teratas tuntas kalau ayo teratas tuntas kalau mendung rawe rantas malang putung teratas tuntas kalau mendung rantas malang putung teratas tuntas kalau mendung atas wasai malang putung teratas tuntas kalau mendung Wileh Kuda Lestari lagi Saco sih yuk
kanca dolanan ning jopo ning jopo padang bulan padange kaya rina rambulane sing awe-awe elingake aja padha turu sore Yupro kanca padha nonton jatilan nonton jatilan jatilane sesile kuda lestari sing joget bagus jogete alus matur suwun dumateng para pamirsa ae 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 yo prakanca dolanan ning jopo ning jopo padang bulan padange kaya rina padang bulan sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore Ayo prakanca padha nonton jatilan nonton jatilan jatilane sesile kuda lestari sing joget bagus jogete alus matur suwun dumateng para pamirsa matur suwun dumateng para pamirsa wasik as as ya as ya as ya as ya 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 Iter neng isor suruh iku cabang-cabangan pintar-pintar mau ngarep bareng-bareng sayang-sayangan iki rendang apa ketiga jelas ketika kedangan sarak ombo-ombo katuri sepi
nangis di tempat tidur. Udah terus kok berogombe ombe nono banyu segera Banyu segara nyawang pantes yen melu kowe tak enteni medaki duduk ya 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 iya ya iya ya iya ayo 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 iya ya iya ya iya ya iya ya Ulat nguci wate sang lirit konadang beksa pacai kandes luwasing sak solai nyoto lamun yang sepake miwir sampun ajak kurto tumapa ing poto wirongko pancen dasar wasis angati busana amin buwi luhuring budaya awas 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 Budal Lestari yuk ayo lah nalikane dek jaman tresnamu setya lan anane mung tansah ngalembono sasak ora nate citra
pamit tugas ngayahi Prirahayu ning sesami Gonku muji karya bang suki sok kapan anggonmu bali Batang dekat rasane hatiku bareng keprungu kabarmu nyatane sing kondur mung layangmu ora liya kena godho Jaman semono tresnamu setya lan andane mung tansah ngalemono sasapura ate citra Silamu pamit tugas ngayahi Prirahayu ning sesami Gonku muji karya bang suki sok kapan anggonmu bali batang dedet rasane atiku bareng keprungu kabarmu nyatane sing kondur mung layangmu ora liya kena godho yuk kudu lestari saja Yeah.
Ayo. dikasih jarum
manis dikasih jarum manis wong manis mana lubangnya minta cium wong manis dikasih cium minta cium wong manis dikasih cium di pipi wong manis jauh rumahnya jarum manis dikasih jarum wong manis dikasih jarum manis di wong manis ana lubangnya minta senyum wong manis dikasih senyum minta senyum wong manis dikasih senyum di pipi wong manis jauh rumahnya sayangan kaya apa rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang itu sing tak tresnani oh iya di DM di WA ora balesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi tembes ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bisa ilang jaganen atimu kaya dene aku kan jaga tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen pancen jodoh ora bakal kurang dalan kudu lestari Sasosi asoy audio sound system ya
suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Nimas sing tak tresnani DM dhewe aku rambalesi apa sliramu wis lali janji suci endi kamu wingi aku ra ngemis ning atiku miris cari rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal dalam jagadan tresnaku kaya dene aku kang jaga tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalam yen pancen jodoh ora bakal kurang dalam cuk ya Yes, tengah lagun sampun katur perwakani pementasan wonten ing babak putra para junior saking keluarga geng Kuda Lestari. Mugi nerusaken kinarya panglipur sawetawis jeung andika sami sagung para pamriksa. Nggih, aturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan Bapak Lurah, Bapak Babinsa, Bapak Babin Kantipnas Mbok Bilih lan sedaya tamu undangan kang sampun kepareng rawuh wonten ing dalu punika. Linanggung dumateng sagung para pamriksa ingkang kepareng nyawiji wonten ing dalu punika supados hamirsani atur pasugeten lumantar kesenian jadi lanang Kuda Lestari. Nggih, kalajengaken lakon-lakon ingkang jumbuh kalian saswana lumantar para paraga kruwaton gayang. Nggih, sineng guyung abiyasa audio sound system. Nggih sampun nyawiji wonten ing karsa panjenengan sedaya menika Dik Dewi Rianti. nggih sugeng dalu Mas dari dalam Katisen. nah nggih saking niki ya Allah tembus langsung Walah, padha ngono ya padha-padha gununge. butuh kemyul ini Butuh kehangatan. Nah, jadi ya, taturke lagu-lagu dengan jiwa kelan swasana wonten ing dalu punika nggih anget-anget ya Bul ya. apa Bang? Sitarada Piye Mas? Sumanding, Ya. sumanding engko ben saya panas simpen sik, simpen sik. saya agak semanding wong liya Iya. ada Duetke sik. ada Yo Dek ya, berdiri ngono ngertine sinden lempoh. Sitaranda diputer. Ya, nggih, cilik-cilik si Tarada Cilik-cilik rondo. di bojo wae urung Iya. Mbak Sekar, Mbak Sekar nggih. nggih sugeng dalu Mbak Sekar sugeng dalu Mas Ulis Mas Uli Susel, oke. Kira kancane iki saiki. Nyebar nggih. Oh, nggih, pensiun. pensiun Oh, nggih. Bareng-bareng ya. Bareng mah penak ya. 3 2 1 udah start. ayo ya Wasik.
sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno kaya Mas Heri alah maksana piye kasane sliramu digawe lara ora burung saiki dadi rondo rondo nanging piye kabeh mau wis kebaca ibarat berat bakal dadi sego kula keton ku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranku sing tak tampa keton aku mas kabeh mau ora perlu digeni janjiku biyen aku sabar ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni randane ora nyono mas sampean sabar ngenteni ing nyatane tresnamu tulusan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andum tresno bebojoan salawase kuasai saja selagi ada duit tentunya Awioso Sister masih bersama Mas Heri. terima kasih wasik Rada ruwatan kayak asap yen polos sliramu wis tak aturi oleh bojo sing tresno welas sejati nek nyatake sliramu digawe lara ora burung saiki dadi rondo nanging piye kabeh mau wis kebaca ingat bubar ra bakal dadi sego bener iki tanpa upama ngerti ngono lamaranku sing tak tampa kabeh mau ora perlu dikakoni janjiku biyen aku sabar ngenteni kowe lan aku bakal dadi jodone ora kena prawane anteni ranane ora nyono mas sampean sabar ngenteni ing nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe
bojoan selawase Andom tresno bojoan selawase 3, 2, 1 Kudu Lestari. Bilang milik seminggu jiwa kami sang semangat mulyan usono kira sutra monco warna lelangan bersano kek manis sesulesa yang raketo to sesaji Srana Tendira asup pamuja meminta nugroho saking yang piti kita purna genira tarpe pancangga hatuwa berkah pasuki juwana pangapuci kepipi kang Allah bakal ketara susantira ayu kudu lestari tetap jaya ayo yo ye kondur ayo ya ayo dek ayo le azu lagu lama yang nona dari Jakarta saya bernyanyi ya nona memang sengaja untuk menghibur hati yang luka kicir-kicir ini lagunya lagu lama ya Tuhan dari Jakarta saya bernyanyi ya Tuhan memang sengaja untuk menghibur hati yang suka
mekaten Bapak Ibu sedaya sagung para pamriksa atur pasugeten lumantar kesenian jadilan kuda lestari hamarwakani pementasan wonten ing dalu punika inggih menika Babak Putra Junior sampun marak swatuten ngarsa panjenengan sedaya mugi ndadosaken kinarya panglipur sawetawis jenengan sami sagung para pamriksa kalajengaken ing samangki bapak salajengipun lumantar para bapak-bapak penari klasik samangke badhe caos atur pasugeten wonten ing ngarsa panjenengan sedaya sumangga sareng-sareng hamirsani pasugeten lumantar kesenian jadilan kuda lestari sinengguyung abiyasa audio sound system matur nuwun.